Kang, assalamualaikum, Kang. Kang Mudir, Kang. Iki lho anakmu nangis. Kang Mudir nang ndi to? Anake nangis ki. Kang Mudir gak ono. Meneng ya, Nduk ya. Delok kucing ning ngarep ya, aja nangis ya. Ya, bapakmu gak ono kae, bapakmu mbono di rumahe sepi. Mamakmu ya ora tau ning omah. Ngono. Melas temen. Anake ayu-ayu ditinggal-tinggal, nangis-nangis. Kang Mudir ki mbah jan tenan. Kang Mudir, nang ndi kamu iki? Nang ndi? Delok kucing ning ngarep ya. Aja nangis, engko tak tukokno bakso ya. Aja nangis.